Gunung Sembo, Gunung Jati, Gunung Amparan, kang sejati ne sajajar lawang sanga, kang jagene. Pasangan damar anggone linggi dateng kursi gading hilang kencana sang sahadat iman tekeni sahadat sejati anjem barakan wiar biar suminar cahyaning damar anda dia pepadang ing caruban nagari cukup aub oranana papa yahu oranana papa damar yahu damar yahu aduh Gusti nuhun nuhun mugia pasangan damar angsal siraman banyu suci suci yang banyu saking gaibeng pangeran ugi dipun paringi barokah selamat lahir batin dunia wal akhirat amin ya rabbal alamin. Negeri pusar bumi kawantar kecelok hingga nami Cirebon puniki wit suci kan dinapu fakir miskin fiku dawe sakit kanjeng Syekh Jati.